Gubuk asmara. Iya iyo iyo iya iyo. Katurane Bu. Pesti hati langsung jumeneng Bu, monggo derek mangayu bahagia. Tarik sis. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak golereng ning cakrak kebak tulisan warna abang tondo isih prangawan. oh sing diomah mripe rat guri saojo tuan rumahnya semetu parani keterangane piro cek karena saat ini tergantung jenengan Pak saestu ajeng dilanjut napa mboten lah sampean muni lanjut lah sing garek sing ngekesi niki mau kira-kira pripun oh enek wakile alhamdulillah sih yo penake piye Mas wong kene klambine abang-abang oh sik to nganu mawon KTP nek KTP kan alamatnya tak parani ning omahe lak ngoten kok ya buronan jenengan badhe ngersake sing pundi niki napa nika ya abang tak kon ngersake sing abang alah mek tanggaku nginane tak kandhani Mas iki ora ngomong-ngomong ya tanggaku nginane nek ngono ki mur PHP tok ngapusi tekan ngomah setruk yo ora iki mboten donga lho Bu niki kenyataan lha nggih kenyataan ya sido tapi keterangan sik nek cara mobil ki bensine sik ngono ya ngrogong-ngrogong pikirku nek arep nyawer bae gatel kukur-kukur apa kuwi ya balik Reng kira-kira reng. Pikirku nek nganggo kupluk iki rajin ngaji to kae tukang ngapusi. Hah? Sik, yo ditampa sik, tampani. Jejer. Ngedom BLT iki rene. Lah, heeh. Iki contoh wong sing pantes bojo loro karo bojoe adil. Lah bojone wong padahal ya. Heeh. Yo ngatung tangane tangan kanan, tangan kanan. Oh alah jarene lebih baik tangan di atas daripada di bawah lho Mas. Yo iso. Ngene, lah iya. Ora sampean ngene. ngono lho. Ya. Matur suwun. Berdasarkan. Lho, iki berdasarkan iki sik. Loro. Lumayan. Lah, sik dibukane nek. Dibukane nek sik. Mas. Mas Marseno. Sederenge ngapunten Mas. Iki bukane nolak rezeki lho ya. Nolak rezeki iki dosa, sumpah. Aku ki belajar narimo ing pandum, ya to. Dadi iki kancaku ki ning dhuwur iki jek enek papat meneh. Iki nek tak bagi kan lak ora rata to. Heeh. Sik. Kok kono tok ya. Ditambahi lho iki. Sik, Pak. Iki masalahe kancaku akeh lho. Iki nek tak bagi ora rata medhotke seduluran ya. Heeh, daripada aku padu rebutan duit umpama iki. Kurang. Iki umpama lho, Pak. Umpama. Sing tuan rumah nambah 100 nes cukup gitu ya. Dirogohne rek juga rek. Ora kowe.
Dirogone. Iki rada cukup, heeh rada cukup. Ah ngono ku. Narasi doreng. Iki dina iki nasibku elek lah, sumpah. Lah ngerti ngene aku mau ora mangkat subuh kok tenan. Insyaallah cukup, Pak. Ya ora cukup. Berarti ben sida. Suwun Pak nggih, muga-muga diganti saking Maha Kuwaos nggih, kanthi kathah melimpah barokah Pak nggih. Heeh. Ya sida sisana, wis nanggung aduh tekan kene kok ya sida prau layar ora. Iya, lumayan. Bu, nambah. Ayo, sambung meneh. Hah? Bu bos sing pundi? Niki. Oh, konangan. Ayo, sambung lagune Mas. Mas Abes. Mas Abes. Moh mergo ora entuk saweran dhewe, Mas. Mutong bocahe. Berarti kon garingan iki ya, Mas. Iya. Hah? Diselaya dipateni. Ayo. Ndang iki jek akeh iki. Wis do nyiapno racahe mau, Mas. Iki mbot gawe lho. Ayo. Aku selak krasa nguyuh ngreng. Apa olah herang tali biasane tak tali karet ndase iki ora. Ayo. Catetan sajrone ati datan luhur saya ati aku kowe dadi garwa perkolan ning gubuk asmara. Madhep rono. Yen lewat monggo Bu. Aku pokae biar tak golereng. Ning cakak kebak tulisan warna abang tanda isih perawan. Matur suwun Pak Jenenge gubuk asmara biyen kae aku anggap tresno tanpa bantal tanpa rasa Buat abote ketaman asmara. ayo Le. Gubuk kae nyimpan wati nganti besok ora bakal lali. Monggo Bu. Gubuk kae kebak cerita wayang wengi Nganti kakak Trino. Kobong. Bose sesama kuamang rano ya, Mas. Pikir kula kobong, Mbak. Delik. Tolong dijaga liline bojomu dalam bahaya kuwi. Padane ngepet wae. Sri Uning Mustika Tuban ora sajroning ati kedapan luhur saya merati. ayo. Ini bener Kowe dadi karwa. Rene mundur
ceritane ngene. Kadang wong kene wis kadung medun ki arep munggah angel, kadung munggah arep medun ya kangelan ya ya. Heeh. Wong ning kono ya panas, penak ning kene, ning kono nek keterangan kene rame, ngono lho. Ya. Sing di omah mau enek kamundutan buke perahu layar Pak nggih. Saking bapak perahu layar terus tambahi mundur alon-alon ki nanggap penyanyi sak mudare. Ya.